Sutina ning pasewakan Busana Sutra Maneka Dito sinabi ng gandingan ulunar bukul waraneng gondok ginupit langaning budaya lubur merita dio tepo palupi marsudi teteping darmeng reh kautaman ulakaning gondol inarik ututin goso dengeng kuno kumusuroso iyan inaraso ya karaos ulat jari rohang roso mandi berking diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco Jarwe, mesti nak kup cang cari tu, kalau pecibus gemelar. Jeruning pagelaran, jago sejati nak meriksa ni pagelaran ringgit purwo. Suryo Chondro Darum yang Kartiko, pinuruk bahu terating kawoso. Sari ratri hangi teri pawono, purwo tekeng tu sino gilir kemandi. Teman dati petang aning dino, sasi,
Warsi Windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya sini rambun kaya Jawa Pating kerembia dadyo padang ing kutu-kutu walang atuku burun wonom yang burun tuyo dadyo beranda antan bawi calon padang terapangan sunari sanggi bang rawi ing ngarsa merbahani jagat munggung jagat witan duk mungup-mungup munggung harane wikrabang merengangah lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bang arko katun sama belak kenan kiring abang ismu jenar kabar bawah nari sanggi bang basonto tanam tuwa katun ijo uroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuin gunung ini melawan gendanu kasir yang berapaan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku domego tanpa tapis dangu selain kau lo dasih jenirar sanggup poyo pugo ngarep tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukuni hanggiring rojo kayane sawane ono pirembagan somor wangi sangi warko saya tangguh saya inggil katos senari jagat pos katon melok dulu ingin keplat papat lor kidul witan kulon senari jagat kang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri tatan ono nyemadani kekuming projo inggar boruji banyak tuh projo ingin dimati sangking puluh puluh beban jalan sing asapan tuh ya benawi tinambi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serum kinario susuing bak silawit miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumlari garis pinggir panem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning lopo prato dupimi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjangan hangarang sang langit linggak-linggok lampeng tu ing mijil saking sendang-sendang wening dirtane iline pinoro poro peneliti nampi waduk bendung-bendung kinario hangilini sawah miang patek galaning noro kismo wakil panglaing tetanian bebasan tan ono pemisah cengkang kang selo sadeo tinanduran tanan tuwo kang murakapi tan yo badari sri agelar ing basa binan yayah rukmi sari kang binangku pertiwi patok hal ini nunggu pulau wijo ngang rembuyung ke godongani hambiat woi nganti kaya manglung-manglung ngawit bitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadeo tan kuciwo, cinawi tukulan kang mawe kesara sanding diri ingon ingon rojo ngelpi dewin sang-sang remboko lamun jangan gelari mangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang anggukin anjing palang lamun tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nuso bongso tuwi negaring garpo ruci wonogong imbanging gunung hanggung rinek somrih lestari runtumurun trah tumerah sadya dadi regoro gani lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo samyo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jesmapan jati ing jejiban ingin pilih jitemah wujud manung galing cipto orso karso hamba barakaryo ingin merasa lagi negari garbo dinayan semua lagi nganjik marang jaman kencono onjong gunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Tura Harjo dasar negara gede obori padang jagati dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasus sering monco projo lah sing tentu wau ingga setau wisarani ngadil pulau jenggar buruji menikoto warnane ingkeng jejuluk sang noto prabu setio winoto noto narindu gunung ngakunutan ngendak naning jalmo luhur datan kulung gilandap dan kasoling sesami yen to dinunggal wilayah jajahan luhuring keprabon sadal mangke tanpa pedoti pinunggal kangkawi carito risa dosa ketono keparang mios tinggi binatulut tolong gak dampar kang pinali pitingan cono pinatik sesuknya warno leleme babut permadani sinebalan sari sari kongas gendoto wicolis jebat kasturi
Dinarap sanggaring Prabyada manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacarane keprabun. Banyak dalang sawung galing kacuas dipanggo kang samurma. Kinebutan laring manyura kanang kiring kongas ganten ing sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan. Tembene kamu ning astara sipat kamanungsane, cemes panjal sanggiwang Bathara Indra, angin Jawantah, binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari. Ing jawi andher blabar sanggaring para wadyabala, para nayaka, para punggawa, miwah para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan potepi. Miwah datan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing garba ruji. Ingkang sampun kemareng nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastawa. Menika to warnane Atmaja Nata kekasih nenggih Raden Setyakusuma beranyak pasemone receh pangandikan angudanase pengawak menjangan ketawang mengerakan sang lindyo mantri mongko pastaning praja pepating garba ruji nenggih Rekyana Patih Setya Sarma ing wingking handher mlebar sanggaing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datang poslo. Parandine tidem jinem permanemat daning pasemakan negaring garba ruji tanon ingkang samya nyabawa kaprebawan wingit mimbaning sanata hamung swaraning pratungga nyangrangin miwah pangli ing waranggana akarsa asri madaning pasiwakan nalika semanten nyarengi swaraning bendi munya mangungkung kabiyarsa sangganing para nayaka miwah sangya purunggawa kacina bilih sanata arsa medhar pangandikan mila sigra ngangsep nyong abiyantara himangajab datan duna dungkap anami sabdaning sanata dadya kumawon jeneng pangandika sanata Prabu Setyawinata ingkang dereng kababaring lisan sembaniring ulun kapur pori sang murbeng rat om
lalat rumeng mula sorap sari ong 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 rumeng mulat sorhab sari om om sari sari Iwang Agung muga ngayomono marang Brojeng Garbaruji sak isine. Pati. Sawise satoto nggene lo ngadhep ngarsani ingsun ayo dadiake kagiat sira pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsani ingsun pati. Kawula nuwun diwisemban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan. Wanter sabdo paduka amiji dati ngabdi kepatian kebarung hamba barono ingkang sejati dati ngepate pun setio sarmo wonten wigatos menopo dini wanter pangandiko paduka amiji dateng pisawani pun ngabdi kepatian Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setyo Winata pate wonten timbalan paran goniro ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranoto toto rakiting negara ing Garbaruji mulut yaki matulah marang panjenengan ingsun samendang ujung ngantun ingin karempit pati Setyo Sarmo Gusti kula ingin sinuwun menawi paduka miji bab toto rakiting projo sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek seko kapti akari luguring nusa bangsa tu negari Garbaruji medhaipun para prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci projo paduka katembing marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna aulodo nodori diwaji semban kula aladala Pati Setyo Sarmo karya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ing utama tindakno selawase lan prayogakno nggone ro ngadhem ngarsane ingsun aulodo nodori diwaji namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Garbaruji ya pating sun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ning sun tampan ana lan mratakno mring sagung para nayaka punggawa kang padha gantung sibo dina samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan lodo diwaji sesembahan kula menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun anak lanang anuhanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setya Kusuma paran Padharjo nulung ngadhep ngarsaning pun Rama Ngger atmajaning sun kawula nuwun Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra manggya widodane sekala durga mendhak kala sirna sowan kula manggya Raharjo namung kemareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pabektiipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula
Rama Prabu pengayoman kula. Wonten ing madya padha prapteng delan sinuwun Prabu ing garba ruci. Ingsun tampa karya bombong tiyasing pun Rama. Ora liwat pangestune pun Rama tampan ana. Lupun dinggo jimat. Paring maestu maduka Kanjeng Rama amawakono kabagyaning gesang kula, amawakono kasantosaning lair batos kula. Atmajaning sun Setya Kusuma ya. Ya mung aja ndadekake kagiat kang dadi atiniro kulub. Wektu dina samengko pun Rama ngawe sangganing para nayaka nglumpukake sangganing para punggawa sartaning jeneng para atmajaku Setya Kusuma. Wektu dina iki jeneng ingsun ora bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing garba ruci sarta ora dia ngrembug marang kaharjaning para punggawa lan nayaka. Ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan mulungkir. Aja ngandhane rasa jigo pekewuh walang ati jroning peng atinira tumuli majuwa. Nggonira ngadhep nang ngarsan ingsun. Ilangna jigo kelawan pekewuh. Pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Rama semban kula jimat pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Estunipun guragapan raos ing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma. Dene paduka Kanjeng Rama dinten sakmengke keparengane bali dhateng sowanipun ingkang putra miwah sangganing para punggawa nayaka ing garba ruci. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manipun ingkang putra kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama. Daya-daya ingkang putra cemadhong dawuh pangendika paduka Kanjeng Rama, menggah menapa ta wigatosipun ingkang putra nadya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdo tomo paduka Kanjeng Rama Prabu Setya Winata ing garba ruci keparang hamba baron ingkang sejati dhateng putra pun Setya Kusuma Rama Prabu Handra ingkang buswita rum kasiliring samirana mri Ong Sekar Gadung Maweh raras renaning griya Setya Kusuma. Iya wonten timbalan Rama. Setya Sarma wonten dawuh sinuwun. Jroning datulaya iki pun Rama ngrembug babagan negara ing garba ruci. Sartaning kulawarga apa dene punggawa nayaka babar pisan murah. Nanging sejatine pun Rama bakal nyuntak marang gegembolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa. Kaya pun Rama Setya Winata ing garba ruci iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Ingkang pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara atmajaku ya kuwi Setya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaling atase wong wadon. Mongko putra nata akeh para kenya, akeh para wanita. Ingkang sakbarakane ingkang padha dadi ruwange Mbak Yumu Setyawati wekasan
ilang tabeting putra nata tumuli watekane Tan Prabida kaya dene kawula ingkang dadi ruwangi Mbak Yumu ketitik apa memper ing atase wis ana meh sabta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing Taman Negara ing Garbaruji mongko ora ana baban ing kemengondo ingkang semende banon kang tinumbuk kuwatir rasaning pun Rama yen to nganti mengko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa njejembri nyipratirah letuh marang wong atuwamu Setya Winata Setya Kusuma wonten timbalane ngadhawu dina kang kepungkur sira atmajaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge ya kuwi Mbak Yu Mustiyawati ingkang ninggal-ninggal Taman Negara ing Garbaruji apa ana kabar apa ana pawarta samengko menyang endi dununge Mbak Yumu sak suwening sabto hari iki ora mapan ning Taman Negara ing Garbaruji ih nun amit pasang Kalimantan Bit tinebene ing lho dene demawaing tawang towang nun sewu Rama sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar porot wadyabala telik sandi tumunten ingkang putra piyambak ingkang muruki dateng sedyara rencang-rencangipun kakang Mbok Ayu Setyawati ewadene ingga dinten sakmangke menika dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pun dilenggahipun kakang Mbok Ayu Setyawati malah sakmangke sampun mboten kirang anggen kula ngupaya dateng lenggahipun kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medun jurang paribasan sakmangke dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pun di papan lenggahipun kakang Mbok Ayu Setyawati tumunten wonten tandha-tandha ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu gosek tandha-tandha sing ora prayoga piye ketinggalipun kakang Mbok Ayu Setyawati menika kula nuwun sewu mboten kok kanthi kasengaja nilar dhateng Taman Negara ing Garbaruji menika babar pisan mboten namung kuwatos sing manah kula mbok menawi wonten setunggiling nalindra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun kakang Mbok Ayu Setyawati binoyong saking taman dipun beto wonten pundi kula mboten saged ngaturaken menika pangintenipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang gen kula ngupaya dhateng kakang Mbok Ayu Setyawati bebasan tepung gelang kekalangan negari Garbaruji miwah sak jawining rangkah ewadene sedaya para kawula miwah para nayaka lan punggawa mboten mangertos wonten pundi lenggahipun kakang Mbok Ayu Setyawati Rama Prabu menumpeng sampun laturaken ingkang sekawit bilih tindakipun kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dhateng taman nanging mbok menawi wonten satunggiling nalindra utawi satriya ingkang nyidra dhateng lenggahipun kakang Mbok Setyawati wekasan binoyong saking Taman Negari Garbaruji Kanjeng Rama Prabu siang pantara ratri among cipta pukulun ong tanonoryan kaeksi mila katur kang mane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gwe Pratanto Prabu miyang kagungan to sing sem om sasat sampun prapti katonas topukulun oh,
tenoro pati Rama dewaning sun ing irem irem Klar mandan moncar dinonir kekoneng surem sorot etan padang Gumaregel penggaling sang noto Prabu Setya Winata pidanget sab aturipun ingkang putra nggih sang Setya Kusuma dadya tambuh tambuh sutaning galih dupi midhangat aturipun ingkang putra gumana gumlewang nglayang penggaling sanata Prabu Setya Winata kraosaken ingkang putra nenggih sang Dya Ayu Setyawati ingkang panginten sinidra dening satunggiling nalindra mula dadya cawus kang guwaya pepes bayu kang tapis ngalentre kaya lenggah dampar sigra tanggap ingkang putra sang Setya Kusuma hatur waliyan dhateng Rama sang Prabu Setya Winata dadya kemangru jeneng pangandika ingkang putra ingkang dereng kababaring lisan sanggung butuh roh ayat turut jagat ilah dalah bareng sirat majaku munjuk atur yang tau ilangi mbak yu mesti wadi ora kok soko karpe dewi mergo kapilut marang konco-konco sabaraane wakasan ninggal marang kaputri negoreng gar buruji kuwi kabe mau ora bakal klakon tumuli ono atur yen lihat majaku cinidro dining sewijining nalindro opo dini satrio ingin kapilut sarto kayung yun marang kasulis tianing mbak yu mustiawati ketemu ngakal sarto klebuing nalar ewaning poro satrio cacahing poro nalindro ingin ora sidik podo kapiluyo sarto gandrung-gandrung kelawan kasulis tianing mbak yu mustiawati yomung durung ana atur saka Mbak Yumo ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa to ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yumo Setyawati ewadene durung nganti matur kelawan pun Rama lah kok wis cinidra dening sawijining nalindra utawa satriya wah jan romangsaku donyane iki kok saya suwi saya aneh-aneh to Setya Kusuma umume wong nyolong kuwi ra ya nyolong bondo donya utawa raja kaya. Lah sok saiki kok dadi kewaneneng para nalendra kok malah ngungkuli karo sak pepadane, nyolong kok wanita.
Nyun mangapunten Kanjeng Rama, nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampahan ingkang kedah linampan dening kakang Mbok Ayustiyawati. Lah iya, niki ya ora mokal. Wong sing jeneng Mbak Yumu kuwi kenya, dasare wong wadon ayu tur isih prawan. Selagine sing ronda wae doyan. Mula ra jeneng mokal. Yen ana aturmu yen ana suwijining nalindra satra ing padha nyidra kelawan Mbak Yumu mau, ana beneri, eneng beneri. Mergo kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya, nadyan sing wis duwe momongan wae. Isih ana sing gelem. Nggih. Ibarat kaya angge-angge ora-ora. Lho, nuwun sewu. Rama kok kertos angge-angge ora-ora. Ratu sing okeh srawunge kaya pun Rama. Inggih. Mula apa wae aku ngerti. Mekaten Kanjeng Rama. Ya mung kuciwaning penggaling pun Rama. Upama ta nalindra iki mau matur kanthi becik kawan pun Rama ana ing negari Garbaruci. Jaragan tumrap petunganing wong tuwa kaya pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumu mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning nalindra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo donyane kuwi dudu petungane wong bakan nambut silaning akrama. Mergo upama nalindra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumu mau mbuh sapa sebab seprene durung dingerteni sapa ta nyidra kalawan Mbak Yumu Setyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen ta pancen Mbak Yumu Setyawati kuwi mau saguh nampa. Mesthi wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake, tak dhaupake. Mergo patokane wong nambusane akrama kuwi mung seneng. Inggih. Tegese upama wong keplok mono tangan loro. Ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni. Ih, kasinggihan mekaten. Mula gegarane wong nambut seneng karo Rama kuwi wing seneng yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumu, Mbak Yumu wis padha senenge mesti bakal tak dhaupake. Ing ngangka loro kenceng. Kenceng menika menapanipun? Ingkang kenceng kuwi tekate. Tekad sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha pikul yen enteng padha dicangking. Kuwi tekate wong nambut silaning akrama. Mergo wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuane nanging laku ingkang sak banjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang inggih nanging yen to wis kenceng atine kenceng tekate nadyan kaya ngapa wujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salah pirabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah. Kabeh mau mesti bakal dirasakake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon. Kuwi yen to wis kenceng tekate. Iya, mekaten Kanjeng Rama. Nanging aja nganti nyolong. Lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegese upama ta mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan pun Rama, wong nyatane wis tumindak ala nyolong kelawan anakku, mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu kelawan nalindra ingkang wani nyolong kelawan Mbak Yumu mau. Mekaten Kanjeng Rama. Angka loro, upama Mbak Yumu Setyawati kuwi dicolong nalindra, tumuli gelem dirabi dening nalindra mau, tegese Mbak Yumu mau ninggal kelawan wong tuwa. Ora taren karo wong tuwa, ora nyuwun pengestu karo wong tuwa. Wong nambut silaning akrama, wong rabi kuwi nek tanpa pengestune wong tuwa, kanugrahan bakal ditutup, lawange kanugrahan bakal ditutup. Wong mau ora entuk pengestu saka wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa kuwi tangan tengene sing gawe jagat. Inggih. Sak unine mesti dadi, yen nganti ana uniku sing ora prayoga, monggo bakal ngembet marang uripe Mbak Yumu Setyawati. Kasinggihan mekaten. Mula wektu dina iki aja dikangelan. Sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang ngendi dununge Mbak Yumu Setyawati. Bebasan aja pati-pati sira Atmajaku Setyakusuma bali marang kedhatone Garbaruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti
bukti-bukti ingkang gumathok menyang dilenggahi Mbak Yu Mustiyawati dening kang sak banjure. Upama to sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan Mbak Yu mau bali marang negara Garbaruci, ndak keparangake golek Pintasraya. Golek Pintasraya. Malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake Mbak Yu mau ora ujar ora kaul. Yen pancen bisa mboyong Mbak Yu mau bali marang negara Garbaruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ing dumadi lawan Mbak Yu Mustiyawati. Yen lanang bakal tak jodohake, yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbak Yu Mustiyawati, Setya Kusuma. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrake nawang sesongko. Nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong. Kurta kura rek akhiri kiri. Ora nang kono magawe gelar. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten keparengan dua dhateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Sirmu piye? Inggih, namung estu padha dhateng dawuh paduka sinuwun Prabu Setya Winata ing Garbaruci. Ngandiya kelawan patih Setya Sarma. Kandhinen para wadrit sak utuwe sarta sak cukupe. Derek marang tindayat majaku Setya Kusuma ngupaya kelawan Mbak Yu Mustiyawati. Aja pati-pati bali nyuwun negara Garbaruci entuku ora bareng mboyong kelawan Mbak Yu Mustiyawati. Nok-nok ngestaken dawuh. Kliyanana kula medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Midhalaken sanggening para wadit bodolo sawetawis jejaki wonten negari Garbaruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setya Kusuma. Surat ati-ati duga-duga digawa. Dak balang pujo sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena sak laku jantram anakku lanang Setya Kusuma.
Punten timbalan ing adhawi sinuwun. Dak sawang. Budhal liat maja Gusti Kusuma saya adoh, saya adoh nganti ora katon. Saka paningaling panjenengan ingsun. Tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining Balumbak. Parumpaduka Gusti kula ing sinuwun. Ketepno para wadyabala sawetara. Ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenengan ingsun dening ingkang separo nderekake lawan jengkari bendarane ya kuwi Atmaja Gusti Kusuma nono nistaken dawuh. Dalan dinten samangke kula madal pasilan yen tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan. Budhal no kang padha sebo jenenge ingsun kundur ngedaton kawula nonon yen pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma. Purna gatining pananggilan. Sarojo kundur ngedaton jeluk saking damparaken cara kedampit gambaran gading kadhelaken sanggaring perombahan cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Bye.
Adipati. Wonten timbalan ing dawuh Raden. Ngantos kagiat ana sing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma. Dupi kula tampi timbalanipun Kanjeng Rama diwaji kinen ngupadi angulari wonten pundi lenggahipun. Kakang Mbok Setyawati. Ingkang pranyata ujaring para kawula mipah punggawa lan nayaka. Dipun cidra dening satunggiling Nalindra. Mongko nyatanipun kula mboten mangertosi sinten ing nyidra dhateng Kakang Mbok Setyawati. Menika ingin dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan Raden. Lajeng dhateng pundi anggen kula ngupaya kalian jangan dikoratin papan lenggai pun ingin menikah Gusti Ayu Setyawati. Siwa pati wonten timbalan. Nadyan kados menapa menika sampun dados dawuhipun Nalindra ing garba ruci inggih menika Kanjeng Rama Prabu Setya Winata nggih. Taunana Windanana monggo. Suwami sarengan kan ingkang putra ngupaya wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Mboten badhe wangsul dhateng negari garba ruci menawi mboten gandeng astanipun Kakang Mbok Setyawati. Dika tindak kula namung tutwun tatindhaipun Raden Setya Kusuma. Wonten pundi anggen paduka badhe angulari kula namung dederek kersanipun Angger Setya Kusuma. Siwa pati dipun gelak lampahipun monggo kula dherekaken nggih. Garing garpa ruji tinindian patih Setyawara nambe dawuh timbalanipun nata ing garpa ruji Prabu Setyawinata angulari wonten pundi lenggahipun Sang Dyah Ayu Setyawati ingkang cinidra dening sawijining Nalindra kocap datang minuwus ingkang kedah lumampah gandha ingkang kocapa papan cerak ginawi adoh papan adoh ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumlaring negari ing swala bumi wonten sawenaing Nalindra yaksa ingkang jejuluk Prabu Kuramba Yaksa kapernah kadang tarunani Sang Prabu Tambak Yudha ingkang nalika semanten seda dening Raden Setyaki mila ingkang lenggah dampar kadang tarunani Sang Prabu Tambak Yudha ingkang jejuluk Sang Prabu Kuramba Yaksa awarni diusak perboto siwi sinebo sangganing para wadyabala datan kantun ingkang putra nenggih Raden Gajaksa katingal gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul sanata Prabu Kuramba Yaksa lamun katinon saking Mandrawa eling-eling wujuding yaksa polae nganti kaya dirada medhat saking wantilan
Nalindra yaksa kura rupa risedeng om sedeng nalindro yaksa lalaku kiyomal walyo ingkang gambira marang hangise siung metu Prabowo kura mawali an lesos aprakempo tetiatur palarso mre curnaning lawan dwi piro rurutro Jan kala lutra Mas Patik Raja Dewaku anak anung anindita bocah mursid iso mikul dur mendeng jero karo wong tuwa gajaksa ih wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama Patik wonten timbalan jinuwun tatanan prawadya bala ingang bodang gantung sebo titik lungguan samengko jeneng ing sun diandang umarang suaning atma jaku yoku wikat jakso ulonok-non menopeng sambun paduka dawahkan badiku lo candinggo jimat sesemban kulo sinuun prabuku rombo yakso gajakso wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa.
sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa ngenggoni tata krama lan unggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pengajabku kekudanganku lawan sira kulub gajaksa muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakoning wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin aja mbok tambahi aja mbok longi paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa gajaksa wonten dawuh tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno rerasananing poro kawulo sak negoring suwolo bumi kabeh podo ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar soko kasatrian lan kautaman opo pancen bener kaya mengkono Rama Prabu menapa sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawaripun Kanjeng Rama bagus yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni wong wadon sing mapan ana ing taman kaputren negara ing suwala bumi kae sapa iki ayo kowe ngaku wong wadon sing mapan ana ing kaputren negara ing suwala bumi nganti dijogo dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marujul saka selo-selaning garu gawe wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku ih sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono menika putri saking negaring garba ruji wondene wewangi Dewi Setyawati putri saka negaring garba ruji kasinggihan mekaten wewangi Dewi Setyawati nok-non mekaten Kanjeng Rama bisane tekan kaputren negara ing suwala bumi wong wadon mau anake Ratu Garba Ruji kok nganti bisa manjing droning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye iki Kanjeng Rama ayo kowe prasaja karo wong tuamu wale-wale menapa kadereng raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin nanyeti dhateng sekaring kedhaton Garba Ruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglampar kaliyan nalindring Garba Ruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tekesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing taman kaputren negaring suwala bumi. Mbok tolong inggih Kanjeng Rama. Wah, latara. Wah. Wah. Hehe, Gajaksa. Wonten dawuh ora ngira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning suwala bumi lan garba ruji kowe mletekke geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun kelawan alindring garba ruji Prabu Setya Winata lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler kowe nyolong karo Dewi Setyawati kowe ngurupke geni memungsuhan woh adalah apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setya Winata yen to nganti sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara Suwala Bumi diluruk batang sayuta.
ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu Gajaksa. Sewu-sewu kalebatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Mlebet istripun maduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra maduka. Kula menika atmajanipun Alindra ing swala bumi, Alindra Prabu Kuramba Yaksa. Ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kuramba Yaksa. Monggo nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Monggo ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri garba ruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setyawinata mboten badhe marengaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun Gajaksa menika kapenggalih lepat, pidana menapa ing badhe kula lampahi? Kula mboten badhe selak, kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun swala bumi lan garba ruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra? Mula inggih paduka menika badhe ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala, nanging paduka ngiklasaken dhateng ingkang putra pun Gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kalian pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika dhaup kalian pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata Katiwi Sraya Indri Yaksa Ong Ong Sora Maruta Pawana Bana Margana. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Oh ladalah yo. Ya senajan sak temene aku ora matuk ora gatuk tumuli ora condong lawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Kula wektu dina iki gandheng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggap luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi daredah antaraning ing garba ruji lan swala bumi. Kemareng paduka Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sowana Prabu Setyawinata ing garba ruji matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Gajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati. Yen ana mulung penggaling Prabu Setyawinata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Dewadene pancen Prabu Setyawinata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anak kulan putrane. Mongso borong tak paringi palilah purba wasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mati nonton ngestaken dawuh sing Thank you.
Sangganing para wadya bala mandekata lawan pindi kobar kurnang kulawan basur tambur ong kobar kurnang kulawan basur tambur yang suling pepanden taludak ong Gusti Pati Ayaptipun perjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadya bala saking negaring suwala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadya bala? Para wadya bala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing suwala bumi. Lelakon apa? Sing ditindakake dening pepundenmu, sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing suwala bumi. Wonten apa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadya bala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lah nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing suwala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe kira nglakoni kok. Tantil ora. Munggo aku gelem biya warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri, putri saking pundi Gusti Pati? Putri saka negara Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setya Martana. Cangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenane. Lah iya. Ata. Ning nek kono nyolong anake Prabu Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Suwala Bumi, wis sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang Ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lah aku didhawuhi kon nanjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antaran ing Garbaruji lan Suwala Bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasjuri tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran
nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ning kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadya bala iki supaya budhal marang garba ruci. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setya Winata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbuh piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbuh wadya bala kokwajan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara Suwala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negari garba ruci? Jangan salah. Wong wadon Suwala Bumi iki kabeh wis di wis tilase Prabu Kuramba Yaksa. Apa iya? Domong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Nah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gender penerus dipek sing nyaron. Kok nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Aku anake Santosa. Lho. Ayo padha nglidike. Ayo. Ayo. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Lah kowe iki bakul kuwaci barang ya tok oya-oya. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere ning bilung kuwi rembugane dadi bosah basah ora karo-karuan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep mung kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih Gret Lambet Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Wadya bala buta patang penancat sak panekari pisan aja ngandhon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negara ing garba rujen prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Iye ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lonot-non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber. Werkudara Dimas pun ngakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira yayi. Semanten ugi kula Kakang Mas, kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan. Nderekaken paduka Kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi menawi dereng kasembadan panjangkanipun Kakang Mas Yodipati. Ya, semanten ugi kula Kakang Mas. Kulo ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng kalaksanan menapa ing dados panjangkanipun Kakang Mas nunggul pawenang. Yo tak tampa yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni to apa broto ning sanggar pelanggatan. Dimas Haryo Werkudara mara gage matur marang pun Kakang. Apa to kang dadi sedyaniro? Teko alaku topo broto wis entuk sabto ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep Kakangku Werkudara piye? Ngelingi Bapak Pandhu lan Babu Matrim dina samengko ora entuk kasuwargan, malah dina samengko Bapak Pandhu lan Babu Matrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka Yomani. Yayi Werkudara, nggih. Kenong apa Siadi bisa matur ing kaya mengkono? Apa Siadi roh kasunyatane? Aku sing weruh. Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa?
Nanti temeka dina iki Bapak Pandhu lan Babu Madrim isi mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yayi, mbarep kakangku piye? Ngelingi Bapak Pandhu sugenge minangka dadi mustikane Nalendra. Nanging sabab apa bareng tekaning sedo teko mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungso kedunungan Nino lali salah hapes lan mati. Anane Bapak Pandhu nggone mapan ana ing kawah mergo netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpahe teng kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru. Saka tresnane karo garwane karo Babu Madrim nganti Bapak Pandhu munggah ning kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapak Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngampil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim. Bapak Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula tekan dina iki Bapak Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat nggone nyaur utange. Nalika Bapak Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mengkono Dimas, yo. Mula wektu dina iki atiku durung iso tentrem. Atiku durung iso ayem. Atiku ora jenak. Mergo nadyan aku urip ana ing alam padhang nanging tansah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapak Pandhu lan Babu Madrim ora jenak ngene mapan ana ing swarga luka mbarep kakangku Andrah ingkang Buswitorum Asiring Samirana mrih Om Sekar Kadu Mawe raras renaning driya Werkudara barep kakangku piye jroning syadi matur kelawan pun kakang ana rong pirangan ing kendhak rasakake rong pirangan sing kepiye siji pun kakang percaya kelawan aturing syadi nanging ing ngangka loro pun kakang isih tida-tida kelawan peng aturing syadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang lire piye barep kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono Sira Dimas Haryo Werkudara isih urip ana ing alam padhang teko bisa weruh marang kananing Kanjeng Rama Sawarga. Dimas, yen pancen siadi bisa mbuktekake kananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu, munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Haryo Werkudara teko bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing kawah Candra Dimuka barep kakangku. Nalika Bapak Pandhu
bakal nang dening Bathara Yama Dipati. Aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening kakek Abiyasa. Mergo titiwancine durung nekani wahyaning mangsa kala durung titiwanci. Nalika semono kakek Abiyasa paring dawuh, pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu. Iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu, ya aku, kowe, jlamprong lan kembar. Ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa. Mula pambudi dayaku nggone laku tapa broto ana ing telenging sanggar pelanggatan. Mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku. Mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ana ing kasuwargan. Netepi marang tembuing wong tuwa. Anak ora iso nyuwargake wong tuwa. Padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane. Semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budi dayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep kakangku wis dadi TKT Werkudara. Nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa broto. Ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa broto ning sanggar pelanggatan. Yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan ngunggahake Bapa Pandhu marang swarga luka. Kadhangipun ngakang Dimas Werkudara. Yen to pancen kaya mengkono yayi, sedyaning Siadi lan kekarepaning Dimas Yodipati bakal pun kakang sengkuyung srana nggonku alaku tapa broto ning sanggar pelanggatan nderekake apa kang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono uga pun kakang bebasan nganti prapting praloyo garing ngono ing sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku tapa lamun durung ana tandha-tandha Sang Hyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati. Semantun ugi kula kakang Mas mula wing dados gegayuhanipun maduka kakang Mas Jodipati ingkang raipun maduka ora nedya nyengkuyung. Iya semantun ugi kula kakang Mas ingkang raipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng pundhen kula para Pandhawa sanesipun. Menawi gayanipun Kakang Mas kados mekaten kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga luka. Menika saestu lair batos kula kula kunjaken dhateng jenengan Kakang Mas Werkudara. Yo matur nuwun. Barep kakangku jlamprung lan kembar. Muga-muga pambudi dayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning kakek Abiyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa, bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim barep kakangku. Sigra-sigra yen premana kanca sikra ngrakit nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kura reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelar om om dereng antos sami paripurna ginya imbal wacana nenggih nalindring amarta Prabu Darma Kusuma semawon ingkang rayi Raden Werkudara datan kantun panengah Pandhawa Raden Janaka gumarenggeng madaning sanggar pelanggatan nadyan datan wonten peranganing punggawa nayaka ing kepareng nyaket marang papaning para Pandhawa para ndring mangke cetaya sing pangandikanipun Sang Werkudara nedya lampah tapa ngenya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang Rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana kadadak orang ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyung sanginggiling sanggar pelanggatan negari ngamarto peteng dedet limengan
jagat nganti ke taman Begowo dumadakan wonten sreting kliyat ing ngandilat telengi mendung temah sigar biak padang Trawangan anyarengi tumedhaing Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada manjing telengi sanggar pelanggatan karo kaget Sang Hyang para Pandhawa jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng Awito dedenceng dencengan Om oh.
Nunamit pasang Kalimantabi tinebino iki lodoni dumawa ing tawang towang. Mboten nyono babar pisan. Bile paduka Iwang Pikula Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Iwang Pikulun kaneka putra. Kencang laru doyong, pak pong, buk bolong, kali cedih, sopor sing gawe. Ayo, ngir. Ulun tompa karya bombong penggali ulun. Kita atur pangabekti kalon panjenengan ulun, ora liwat pangestu ulun, tampan lono, ya kulup dharma kusumo. Kulupun dicundoko panglinggo murdo. Amawakono kabagyaning gesang kulum, boten langkung kaske cakno anggen jengan dikolengga. Ayo, wis ora kurang kepenak. Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki ya ngger punta dewa. Drodo kakekku. Aku ngaturake basaku katuro. Ah, wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun, ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya. Gandha Wastratmaja. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa, kita bekti lawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula permadi. Kula pun dinggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan, mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya, wis ora kurang kepenak. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Pinten tangsen kembar nekula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulup kembar. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahipun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayahipun Puntadewa? Upami yo mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang kanika putra inggih wapukulun Narada. Kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahipun Dharma Kusuma pukulun. Dalah. Ya ingkang sepisan. Ulun tilik marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa. Dene dina samengko nglakoni tarak brata. Ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sapta ari kelungguhan dina samengko iki. Mekaten pukulun. Ya Puntadewa. Dene dungkap angka loro. Rawuhing pukulun ana ing negara Ngamarta iki. Sayekti ora kasaka pribadi ulun. Kuwi babar pisan ora. Nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata? Ah iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Iwang Pikulun Bathara Guru, supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora lek jebul amung, kita tinimbalan sowan ana ing kayiwangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten pukulun ya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya? Ah yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung nangka dadi dewa kangkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan. Menawi tetulo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng paringipun Iwang Pikulun Jagat Girinata. Monggo pukulun dinten sak mangke. Mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun Dharma Kusuma sowan dhateng kayiwangan. Yen ngono kita sago. Mboten sagah sabab saking menapa. Ah, syukur. Yen to pancen kita wis sago bakal sowan ning kayangan Suralaya, dina samengkaya bareng sak lakulun mung ka ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nrodo kakekku. Werkudara piye? Gosik. Aja kesusu budal. Nanging aku tak matur marang Nrodo kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayiwangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata. Pancen bener mengkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh.
yen to ditimbali mongko nrada kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki mbarep kakangku entuk budal ning Suralaya. Watun nrada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bedoro guru dene nimbali karo mbarep kakangku. Werkudara. Iye. Yen bab wigatine apa, sediane apa ulun mbok ya ngerti. Ulun mbok ya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menika dadi wakiling Jawata ing Suralaya nimbali kalan suwane kadang musipun ta dewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa, sediane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lati karo atimu nyawiji. Sebab kowe dadi dewa. Yen nganti lati karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyoto ngendikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur, nang yen kowe ngerti nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing seneng goro. Gosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi? Ah, ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere guneman luwerku dara iki, Jan. Bocah mlaha ora tau tata krama ora nganggo gaungga. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antara. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kandha lupute mbarep kakangku ning endi? Mbarep kadangmu punta dewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana. Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggon apa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya kowe goro. Ayo gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta. Gage kowe bloko. Lupute merga wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kuwi dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Ose, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Eh, kowe wangsulan apa coba? Kowe arep wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Girinata. Lin jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore. Ning sing maringi jeneng Kunti Babu, ya Puntri ibuku. Wiwit barep kakangku lahir ana ing alam Padang, wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake barep kakangku, mestine biyen-biyen dut nalika barep kakangku isih bocah. Nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake? Dewane dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani tegese barep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon apa? Lupute ya nggon keluhurane ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming barep kakangku. Waton kuwi tanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo. Nadyan nyawa dijaluk karo barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi nalindra kang gedhe putih merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke?
Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Barep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Punta Dewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke. Wah, apa dewane mek arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah dlegak-dlegok nek omong kok nyemolangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, lupute nganggo gelung keling lupute nggon apa? Mergo gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Punta Dewa kuwi ratu, Punta Dewa kuwi dudu brahmana, Punta Dewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling Punta Dewa kakangku ya babu undi. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki Babu Kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teko dewa kok leobyak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Punta Dewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata mergo dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Ayae. Ngono ketoke. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarbe tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku suwan ning Suralaya iki mengko didangu ning Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pun dipunta dewa. Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseleni wis sak karepmu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis ora ndang baliyo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen pancen kowe kepengin Pandhawa munggahing Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Lho. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. Ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang yo nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Punta Dewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe saguh nampa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Ewadine aku dadi wakile, aku saguh nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo Dipati. Keparenga kula dados wakilipun Kakang Prabu Punta Dewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo Dipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Kakang Prabu Darma Kusuma. Wah, wis piye krungu ora? Adine kabeh saguh dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing Negara Ngamarta. Adine papat saguh dadi wakil. Upama kudu dipidana pati. Denadine papat sing tekaning pati mbarep tetep urip ana ing alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Lah lah. Iya iki. Sumangga Pukulun laturi menggalih. Punta Dewa piye? Kula namung jumurung dateng. Kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika Pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone ing
Bung. Ah, berkencang warudaya, mak pak pong, bu bolong kali jadi sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mengkari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye nggih? Kulo semanggaken, kulo namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kulo sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil ki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyan to. Sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning Wang Pikul Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to. Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrodo kakekku. Ah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kare manut. Yen ngono kadang mu papat Werkudara Janaka nang Klasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kulo semanggaken paduka Iwang Pikul Narada. Werkudara? Nggih. Oh wis disarujuki dening kadangmu mbarep mula dina iki sira kelawan panjenengan ulun munggah ning kayangan. Yo ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Nggih, pukulun kula mboten badhe selak. Nek Klasdewa ya bakal budal. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mangkono. Puntadewa penak ana lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan yo mung tak jaluk. Werkudara Janaka kembar aja nggunakake utawa aja nganggo badan wuta sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora dingerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngestoki dawuh Narada kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Pikul Narada. Nggih, pulun ngestaken dawuh, nggih pulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku jaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas, nak kula sadewa. Surtiti ati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dereake Janaka kembar, ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas kita akan dawuh. Nggih Kakang Mas kita akan dawuh. Narada kajraken sandya para Pandhawa sekawan. Raden Werkudara, Raden Arjuna, miwak Raden Nakula Sadewa. Jegrek kanthi kaya pratima kencana nating amarta Prabu Darma Kusuma. Pungon-pungoning galih. Ametang-metang lalampahanipun sanggaring para kadang. Dadak sakleng mangke ing maraja saka Sela Selaning Garu. Ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun Sangya para Pandhawa nenggi garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Dropadi. Uninga bilih kadang sekawan binoyong wonten ing Suralaya sigra minggah madhaning sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewara Dropadi putri Pancala angrukepi padhaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma. Thank you.
Anudyaya Tama ngambar arum. Ngambar arum Sangkusuma, Sangkusuma. Ngambar arum Sangkusuma. Garwaning pun kakang Woro Drupadi tanpa tinimbalan suwan nono ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis garwaning pun kakang Nyayi wong ayu eneng opo dina mengkono slaganing Siadi bene kaladat ingeng wis sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun menawi kula wantun sumalen sowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwuning amarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra ingkang nedhi nimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuhune ngamarta malah sak mangke Hyang Pikula Narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kaliyan lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar Mangraos kula tumunten tumlawung. Mangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata. Apa to sababe dene mengkono aturing Siadi mesti kemawon sedaya sami prisa. Sinuwun, sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken. Imbanipun antigo sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela. Wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken. Nanging jebul saloka ingkang kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan. Ingkang rayi tinimbalan dhateng kayiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten mbelani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi yen dhateng lampah ingkang sampun kelampah negari ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kalian pun Permadi dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampahan namung sedaya menika dados kaca benggala bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka anggenipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging teka dinten sak mangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari ngamarta kula nun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten nyuwun Drodhok salinane Sang Puntadewa midhanget sap aturipun ingkang garwa niki Sang Dyah Ayu Wara Drupadi unjal huswa landung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaling kanepson parandering mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindeng kejawi amung kayiwangan Suralaya eling-eling Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat <tuh-tuh>
Bujleng-bujleng iblis lanat podo cek-cekan. Drupadi, garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landep dengkul pamikirku. Yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adiku bakal manjing ana ing juranging kasangsaran wong ayu. Yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning punta dewa ming para dewa. Drupadi, kene kowe tak untal, kowe sariya, sariya ning wadukku. Dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Wah. Apa kelakon kayangan dadeke sungsang bawana balik. Bathara Guru nrada kabeh wae ora balekake adiku. Ladal kekirik Suralaya. Kawekasan ya kau wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratinto oh. Wisang geni moyo Wisnu Pratinto oh. Dimas piye Kang? Sawetara gunipun Kakang lan Siadi tunggu negara Ngamarta. Ujaring para nayaka lan punggawa yen to punden Pandhawa mapan ana ing sanggar Pelanggatan. Heeh, pancen aku wis mbuktekke. Aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka.